Anu ngomong ayu kono ngomong njaluk sukun. Iya wis tradisine wong tua ya kaya kebiasaane. Diganti tujuan happy pokoknya. Jaluk si ora mung biasane pengerten ya kudune. Ya disambung apa? Ora tinggal turun. Ngene saweran kok dicitang karya kok. Ora usah mikir saweran. Diramane nyong ya miki. Rama sakit. Iya. Rama gutro. Wis ngonyong mendem ora. Apa kawera kelenya. Diparani apa rumahnya? Gernyong sing marani uli. Parani apa? Arep mangene apa nyumbung ngono? Nek ke orang ngene-ngene nyumbung ngono. Asal orang ngene orang ngene diapiri baline. Orang ngene. Iya. Aman.Odisit. Yang gak ngenteni. Diambung, Gong.
disambung. Aduh. Oh ketemu aku udah sangat bunga-bungan tok. Iya, nek ngambung aku nyanyong gelem. Pokoknya kayak gue lucu. Ayo. Apa kau Ji semenika sampun Pak De. Ji